Please like, comment, subscribe, share. Tapi sih termasuk kendor Mbak Elis ya. Malah diwini Andini lagi. Malah jinjit-jinjit lagi. Berarti motone gak ana. Gak ana ireng-ireng, gak ana. Iki memang wong Jepang karena kita kan ngomongne wong cantik. Dek cantik rambutnya sak mene. Wong sing bisi aku ya wedok. Emang iya ya wis. Matakan ngene lek.
penasaran aduh kok guyune ngono tak lagi lah badane iki kan ireng-ireng yo nah aku langsung tak tarik-tarik ambek-ambek aku menang kok karo ireng-ireng kok malah cuk aku ngono sae wis tak tarik-tarik tadi iki wis mari ono penasaran aku wong apa udu cetak delok iki sik ono mareng nyabrang embong tak delok iki sik ono wis ilang padahal iki berarti ditutup teko omah sik ngenanku sing kok pengen sing enggak di taman nih di ya, mungkin orang taman nih nanggono iki kono kan nang romo aku balik mudun neh ning kono aku wis muni-muni lho rumah sami ora arep ngedeni aku metu-metu wae menisan ketokno raimu tak kono terang kan diketokne kaset ora diteru lek ketokne aku malah ora masalah aja kudu dibisiki marai merindingan ora lek kena iki yo dibisiki iki yo dibisiki kok dibisiki lho kayak kita dalam keadaan kok HP ku tak nggih motone mereka lho ora dinggen nyetel musik ngomong apa terusan yo ora ngerti kaya wong nguru-nguru ya terus mana wes dua ono gak aneh terus maring bawang pindo karena kena ki dalam bisi ngono kan pindo lalat silu kentang bisi apa nek suara ya peti apa nek ojo sampai diketok nek ojo sampai diketok nih ngulak aku balik mudone nanti pak wak jemel lek mangan jeruk mandek nih neng kono neng kene metua kowe lek saiki arepe metua aku muni ngono kamu nggodohnya aku ini kini orang sengaja nggodoh awak mulai terah awak muwaya leren terus lagi ngomong keladuk ya aku njaluk sepura aku saya ini metu boleh WRP metu ngedohnya aku tak kona ngetenang aku pake jerah lagi kona enggak pake dijerai dijerai kok apa? Dijerai itu lebih awak muwadi dia ngedohnya wak itu muwadi malah iya nih malah kita wadi malah sepura malah soalnya aku nonton YouTube iso anu lho. Soalnya aku malah seneng ndelok ngono-ngono iku. Dhek kan senengane ndelok YouTube to. Lah penasaran balenine HP-ne. Keram buka YouTube. Kan dhek seneng ndelok setan. Aku malah ngono-ngono. Soalnya nak merem ngono iku langsung kayak ketok-ketokan. Nah, aku tak langsung ngono biasa. Terus mau dijulekno kayak gitu. Wek ngono tok wis mari, wis enggak. Aku ndelok setan iku biasa. Kan sebelum mulai kan doakan yang sing meninggal iki ngono. Lah aku kan Allah YouTube tok iki. Ya diketok-ketok itu kan ora iso turu. Ngerti turu iki. Aku dhewe lempu turu. Nyepelekne malesan. Ben sego pintu. Munggah sak munggah ya paling ora wani omong apa pedo. Ono. Apa nih? Sik siji dirui penampakan, sik siji penampakan suara. Ora iso liburan tapi sing ora nek dijamau wong. Mbolang ning gunung. Liyane kan ora ngerti aku gak ora tau nggih buntut. Kuwi nek mburi kan enek to. Cobaane. Makan gede, guys. Lah sampean lha kok cerita karo tonggo ndak nanding. Iya, tapi kan bahayane cerita karo tonggo kan jujur. Ora lak anakku enggak ngerti sampai nek. Bukannya enggak ngerti ceritane karo wong lho. Enggak lak anake anu. Ya ucal nang dene Ali. Sani tahu ngomong ngene. Ya aku ambil mamaku malam-malam mudon di bore kasur kono. Dah muda itu apa? Oh, enggak boleh. No. Oh, no. Silong buah ayam. Dia sampai saya gak wani. Apa muda itu gak roh. Malammu nanti. Eh? Malammu. Malam kota. Kota Malang. Tengah-tengah apa kalau nanti? Oh, tengah-tengah lalun-lalun kayak? Ya, saya percaya sama itu. Percaya murtad. Percaya kristian. Kayak puji yang ngono. Tian dan itu. Eh, selesai nih. Sesok libur lah, meneh libur. Meneh ini apa? Lah iya sesok meneh. Lah iya meneh. Ngomong meneh orang ini. Kapan gini deh? Guys, meneh libur. Kapan? Iya kapan? Iya meneh. Kok sih kapan gini ya? Saya ingat banget aku meneh libur. Ini sekarang. Hahaha. Ini wong kene ngomong minggu karena seneng gak paham. Lepayat. Lepayat. Aku ngomong yo sande mande ngono. Aku wong sing gaya kalau lepayat ngono nak ayu. Nambah tak ngerti. Oh, sing kene ngomong
berarti badannya hak kelipa ya nanti ini badannya kayak hak kelipa iya paling mungkin bu kalau itu sapan paling ya sapan masukkan sapan dan orang sahabat mungkin lihat mana orang kelipa Yang apa nih motif?